Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai, sesepuh bini sepuh, dinangkung panjenenganipun Bapak Kiai Arif Fahmi, Bapak Kiai Muhammad Asror, Bapak Kiai Haji Abdul Ghaffar, dan sedaya para alim, para kiai ingkang tansah kawula mulyakaken, bapak-bapak pejabat pemerintah, khususipun Ibu Kepala Desa ingkang tansah kita hormati, sedaya pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama, Syuriyatan wa Tanfidiyatan, saking jajaran pengurus MBC NU, pengurus ranting dalah sedaya pengurus Badan Otonom NU, sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken, sedaya ahli masyarakat, hadirin hadirat sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken. Langkung rumiyin monggo kita nginggahaken rasa syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala. Kanthi nikmat taufik saha hidayahipun Allah, alhamdulillah kesempatan dalu menika kita waget kempal sareng-sareng sak perlu nderekaken napa ingkang dados hajat panjenengan sedaya ahli masyarakat wonten ing dalu menika nglaksanakaken merdi dusun manggung ingkang mugi-mugi pepanggihan menika mekta kathah kemanfaatan saha keberkahan kagem kula panjenengan sedaya, amin Allahumma. Salawat salam mugi tetep kaunjukaken wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun benjang wonten ing yaumil kiamah, amin Allahumma. Para rawuh sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken, kula niki nembe kepanggihan kalih tiang-tiang pilihanipun Allah Subhanahu. Mila kula yakin setiap kali wonten ing majelis pengaosan tiang ingkang sama kersa rawuh niku wong-wong pilihane Gusti. Mila panjenengan iki wajah-wajah pilihane Gusti Allah. Alhamdulillah. Ya kaya ngene iki Pak wajahe. Ana sing melek, ana sing merem. Pomone sing peteng-peteng ngono kae wis
ra ketok. Iki jane wonge anteng-antenge apa ya pancen ndemenake ngaji apa wis merem ket mau ki ra ngerti. Merem keluarga. Tapi menika dados tunggalipun kenikmatan. Bilih cobi panjenengan yang muti-muti piyambak. Panjenengan menika nggadah krentek pengen ngaji mangkat mriki niku kawit kapan, Cuk? Ana sing sesasi, ana sing seminggu. Kita paling suwe kula iki 3 sasi kok ya. Ana sing seminggu, ana sing 3 dina wingi, ana ya sing ki mau isuk iki duwe kepinginan engko bengi aku arep ngaji. Ning kula ya yakin sampeyan akeh iki mesti akeh sing duwe krentek mangkat tekake niki ki mau barisak ya. Wong kadang mau barisak nang omah ya wis kemulan arep ra mangkat. Tekan kene iki mergo didodhok karo tanggane. Mangkat ora yo. Iya. Alah arep omah sing ngampiri. Ngerti wae. Niku estu, Pak. Bilih kaya ngoten-ngoten niku mboten mergo hebate kula panjenengan niku mboten. Kula panjenengan diobahaken manahe kalih Gusti Allah terus waget dugi mriki niku keranten Allah ngersakaken sae dhateng kula panjenengan sedaya. Mila niki setunggalipun kenikmatan. Alhamdulillah sing jenengane wong entuk hidayah niku nggih sami kalian tiyang kagungan iman. Wonten Al-Qur'an dipun dawuhaken bilih imanipun menungso kula panjenengan menika yazidu wa yanqusu. Sing jenengane iman niku ya munggah mudhun, kadang kandel, kadang tipis. Wah ana bire barang iki. Kon mendem kok piye? Sing jenengane iman niku yazid wa yanqusu. Kula panjenengan niku nek tenggene majelis-majelis ingkang sae, ketemu wong-wong sing apik niku nggih pacane niku lho ya wis apik. Tapi jenengan ngawasan, wah kuplukan diting, sarungan, sing ibu-ibu jan udungan melipit. Iku kan yo nek nenggone ngaji kaya ngene. Jajal nek nang jaba. Kadang wis lali kabeh. Niku keranten nggih, niku keimanan niku ngoten niku. Poso-poso nang omah ngono ya sahur. Kita ya apik esuk-esuk ora ngopi ora udut. Rodawan sithik pamite arep nang pasar bakso nang kono. Niku nggih menika keimanan kula panjenengan niku kadang kandel kadang tipis. Lah hidayah niku nggih sami. Wong niku kadang semangat ngibadah ning kadang ya blas ora kepengin. Panjenengan niku mau nggih ngraoske piyambak. Ana sing jan wah semangat aku arep mangkat ngaji, oleh mangkat gasik dhewe. Cara ibarat lampu berarti 100 watt. Ngangkate gasik lungguhe ngarep dhewe, mangsane ngaji menteleng senajan ora paham. Menteleng. Niku lumayan. Ning ya ana sing wau arep mangkat ngaji iki wis 50 watt. Ya, ana sing 5 watt. 5 watt iku biasane mangkate keri dhewe, mburine apa lungguhe golek sing mburi dhewe, sing peteng-peteng. Masane mulai ngaji biasane selonjar-selonjar pisan. Niku ora iso melek nek ora klebon tahu susun ora melek. Niku hidayah.
Kula panjenengan sedaya niku termasuk hidayah, ya hidayah niku nggih. Kekuatan niku mboten sami. Cobi to jenengan tuwa ini piye. Umpamane jenengan dijak jamaah. Bare iku umpamane kok terus poso-poso traweh. Niku ya warna-warna. Ana sing tenanan nang arep, ana sing kresikan nang mburi. Ana sing tekak separo mulih, Pak. Ngaji ya ngoten. Nek pancen kuat iku ya sengko tekak rampung ya anteng. Orang menyat belas itu ya. Nenek sakit biasanya tekak tengah-tengah iki mulih biasanya. Mula nek ana sing mulih niku tandane hidayah wis Mula nek ana sing menyat arep mulih langsung cekel hidayah muntek ya. Ana mulih ra apa-apa, tak nang dalan. Ana sing anteng, ya pancen hidayah iki jan paringi anteng ya. Nek ya ana sing ngaji ngene iki muka mlaku iki ya apa, Pak? Pak Banser mlaku. Pun niku wis pokoke arep anteng, arep turu, arep pokoke jenengan pun saged dugi mriki kumpul bareng-bareng. Niki kula panjenengan kempal kalian malaikatipun Allah Subhanahu wa taala. Mila wonten ing majelis ngaos niku kathah malaikat-malaikatipun Gusti Allah. Panjenengan menawi pirsa teng Magelang niku wonten tiyang alim waliyun min auliyaillah. Naminipun Mbah Mangli. Nanti mireng ngoten. Mbah Mangli niku Mbah Kiai alim ampuh. Salah setunggalipun keampuhane Mbah Mangli niku nek ngaos. Ingkang ngaos niku ping 10 iki akeh. Wadah. Lan sakmono akeh wong sing do ngaji Mbah Mangli niku mboten ngastomik. Kabeh wong krungu. Ampuhe Mbah Mangli. Nek kula ya le ndelok wong pancen Mbah Mangli ya ampuh. Jamaah iku pancen mangkat niat ngaji. Dadi Mbah Mangli ora nggawa speaker niku jamaah krungu kabeh wong pancen jamaah iku wong ikhlas-ikhlas, wong sing jan mantep tenang, le kepengin ngaji. Ane sakniki niki sing kene ora ampuh, sing kono ora patek karep. Ayo wassalam nek ranggumi. Ora kula ranggumi umpamane tak cul. Ayo jenengan iso turu tekan esuk nang kene. Iku ampuhe Mbah Mangli. Mbah Mangli nek ampuh jamaah iki. Mangkat sing ngendi-endi kepengin ngaji tenan. Pas kuping iki dipasang. Nek ditanglet sedaya mireng. Apa sing dingendikake Mbah? Mbah Mangli sing ampuh kaya ngoten niku. Dereng dangu kula pinanggih supire sing wis 11 tahun ndereke Mbah Mangli. Le crita ngeten, Mbah Mangli niku menengos dugi Sumatera, dugi putih-putih. Setiap kali tindakan nitih kendaraan nang dalan kok ana pengajian mandeg banget. Senajan nang mburi dhewe melu lungguh melu ngrungokke wong ngaji. Ning ngendika nek ana majelis pengajian nang kono iki ana malaikat Gusti. Ning kula yakin wong manggung kaya ya wis mudeng nek malaikat iki melu ngaji nggih mboten. Jenengan iki wis paham malaikat iku nek ana pengajian mesti melu ngaji. Mula tak delok-delok kan mau iki kok kursi kok kosong kabeh. Oh, iki panjenengan Pak malaikat palingan. Kula kat mawon niku husnudon kula, Pak. Wong manggung iki saking apikane karo malaikat. Mula milih mending aku tak nang mburi ngarep ben malaikat-malaikat. Ngono. Ya wis ra apa-apa pancen apian kok jenengan. Malaikat Gusti Allah niku nderek ngaos nenggani kula panjenengan. Ngantos wonten hadis niku dawuh ngeten.
man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah wa innal malaikah la tadau ajnihataha li talibil ilmi ridon bima sonat. Wong sing gelem golek ngilmu ngaji niku badhe digampangke dalan swargane kalian Allah Subhanahu. Wa innal malaikata la tadau ajnihataha li talibil ilmi ridon bima sonat. Ngendikane Kanjeng Nabi, malaikate Gusti Allah niku. Gusti Allah niku kagungan makhluk namine malaikat. Malaikat niku bedane karo menungso, malaikat niku gadah suwiwi. Lah malaikat iku nek ana wong ngaji iku nggelar suwiwine kanggo lungguh wong-wong do ngaji. Malaikat niku makhluk sing istimewa. Cara diibaratke, digambarke awung sikile tembus nang bumi, sirahe tembus langit gedene. Niku duwe suwiwi. Suwiwine niku digelar kanggo wong sing do ngaji. Cara digambarke dipayangi ya suwiwine kandele kira-kira sekilan kira. Wong iki makhluk sing ampuh, makhluk sing istimewa. Mula jenengan niku ora krasa saiki ki nglungguhi suwiwine Gusti sing kaya kambal kandele sekilan. Mula ora kaget, ora ana wong ngaji kok merem kira kaget. Soale kempuken nang suwiwine malah ora kaget ora ana wong ngaji kok wah iki mesti kempuken iki. Panjenengan kursi plastik ket mau ya anteng wae kok. Ana sing lesengan bareng ya ora krasa pegel mergo nglungguhi suwiwine malah. Jadi mergo kok ana malaikat dadak gelar suwiwi iki marake do nek turu mesti napa? Orang ngantuk turu. Tapi alhamdulillah dalu menika kita sarang-sarang kempal sak perlu merdi dusun. Merdi dusun menika salah setunggalipun bentuk syukur kula panjenengan sedaya dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang asring kita mireng jenengane merdi dusun niku anggenipun syukur. Pados kula panjenengan tambah guyub rukun waget bangun desa kanthi sak sae-saenipun amin Allahumma. Menawi miderek Al-Qur'an anggenipun kula panjenengan ngopeni desa, anggenipun kula panjenengan arep ngeramekke desa niku dawuhipun Al-Qur'an, walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardh. Allah anggenipun dawuh, kok umpama wong ahli dusun kados kula panjenengan masyarakat iku gelem iman saha takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mila dawuhipun janjine Gusti Allah, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardh. Allah badhe paring keberkahan, keberkahan ingkang mandhap saking langit cukul saking bumi. Tapi teng satrasipun ning akeh-akeh wong do ora nglakoni, wong do ngapusi. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Mila Gusti Allah lajeng badhe paring tatrapan, paring siksa kelanten kula panjenengan boten kersa iman saha takwa dhateng Allah Subhanahu. Dados nyuwun sewu, kemakmuran satu desa, kerukunan lan napa kathahipun berkah menika menawi ahli
masyarakat kula panjenengan menika estu-estu nyepengi keimanan saha ketakwaan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mila menawi wonten kegiatan teng masjid, masjid urip, masjid diramekke kanggo jamaah, putra putri do gelem melu ngaji nang madrasah diniyah, nang majelis-majelis taklim. Untuk ketakwaan keimanan kula panjenengan sesama warga desa rukun, do gelem tulung tinulung, sedaya melampah kanthi sae, ora ana do serik-serikan, drengki-drengkinan, kabeh do padang atine. Niku Allah pasti paring keberkahan dhateng kula panjenengan. Mila niki penting. Niki wonten Ibu Kepala Desa yang mangke badhe napa mewujudkan menika. Jadi penting memperhatikan bagaimana kegiatan keimanan saha ketakwaan niki ditumbuhkan, itu penting. Masjid diramekke, majelis taklim didukung bareng-bareng. Jenengan gadah putra yo dititipke kon ngaji. Terus sesama warga karo tangga do guyub rukun niki mesti mangke wonten berkah. Lah berkah niku napa? Berkah niku annama fil khair. Sing jenengane berkah niku mundhake kesae. Nyuwun sewu nek jenengan takon berkah niku napa? Berkah niku sesuatu ingkang diparingaken Allah dhateng kula panjenengan sedaya, akhiripun kula panjenengan ngraosaken nyaman, ngraosaken padhang atine, niku setunggalipun keberkahan. Berkah niku napa? Berkah niku perkara sing kadang ora ketok wujude ning penak dirasake. Niku ora ketok barange ning ati penak. Nek ketok tur enak kuwi jenengane berkat. Nek berkat iki kudu ketok. Nek berkah niku kadang mboten. Contone napa? Contonipun ngeten. Tiyang menika menawi gadah umur panjang, diparingi berkah niku biasane tambah sepuh, tambah tuwa, tambah enteng nggihipun ibadah dhateng Allah Subhanahu. Kula panjenengan niku ngraoske tambah tuwa tambah nikmat ibadah, tambah seneng ibadah. Niku jenenge tandane umure berkah. Wonten malih berkah rezekinipun. Sing jenengane rezeki berkah niku ora kudu kathah. Sing jenengane rezeki berkah niku sinaosa sekedhik kula panjenengan waget nampi kanthi ikhlas. Kula panjenengan waget nampa kanthi sae niku berkah. Ana wong kadang nang pasar dodolan entuke bathi ora pate akeh. Umpamane sedina entuk 5.000, 10.000 ning gandeng berkah. Duit sing mboten kathah niku ya gawe tuku kebutuhan omah ya cukup, padahal nang omah anake 10 umpamane. Niku nek ana dadi berkah ana mawon dalane. Kalau tuku warna-warna gawa mulih anake kaya-kayane ora cukup, ternyata tekan omah ge tuku beras anake do poso umpamane. Wah ya sida cukup, Gusti Allah diparingi sehat. Umpama lara iku kerikan yo mari. Mila nyuwun sewu duit 500 yang nang dhuwur lepek iki duit berkah ta. Tinggalane Mbah Buyut tekak saiki ora tau kelong nggih mboten. Sing kelong kan ming minyake. Minyake iki nek entek joki minyak bar goreng bandeng yo mari kok. Dilalah paringi berkah, duit ora pate akeh, diparingi awak sehat, lara, masuk angin, lara weteng, mumet kabeh. Tombone siji kerikan mari. Coba jenengan raosaken. Jenengan iku nek tambah sugih, kerikan nak ra mari.
Iku paling ora dokter puskesmas 4.000 ki mati. Engko tambah sugih meneh biasanya puskesmas ora melu kudu golek dokter umum paling ora 35.000. Biasanya tambah sugih meneh dokter umum ra melu kudu spesialis 300.000. Kula gadah cerita. Kula niku gadah rencang. Sami kula ngeten iki. Yen rencang sareng teng pondok. Jeneng dinten kula niku dolan teng omahe mriki. Kaget kula teng omahe. Isih enom kanca kula niku sugih sundul langit. Kula dolan teng mriki mawon kaget iku omahe kaya omahe raja. Kula dibukake gudange mburi omah, masyaallah. Jejer-jejer tergandeng. Wis ora umum niku. Kula sampe ngomong karo kanca kula, wah sampeyan niku jan bejo. Isih enom duwite turah-turah. Tak omongi ngoten niku malah tambah syukur seneng. Nangis wong iki. Lha cerita napa? Lha cerita mual ngeten. Kula niku mbiyen susah, ora duwe duit. Urip tenang, urip ayem, mandang sakniki tambah sugih, tambah sugih. Cobane Gusti Allah tambah kathah. Dilalah dhek niku gadah anak sak bojone niku tambah dina tambah ora weruh, Pak. Sampai akhirnya sakniki niku pas ki sugih-sugih bojone ora weruh, anake ora weruh. Dadi duwite akeh, mobile apik, omahe magrong-magrong ning ora weruh jajal. Lah yo penak jenengan to, senajan bocor untuk mentayat ning weruh. Lumayan jenengan. Iku wonge duwite akeh, wis apa-apa keturutan ning anak bojone ra weruh. Tambake pundi-pundi. Kali kula tangkep, wah tambake tekak Malaysia, tekak Singapura. Ini jare muni arep mangkat nang Belanda, nambake mripat sing ora weruh. Jare teng Belanda ana dokter sing ahli. Iso nyuntik, iso mari. Sak suntikan niku 500 regane. Juta saja. Sak suntikan kok 500. Panjenengan kerikan 500 lantai entek kuwi. Niku lak bentuk alhamdulillah kuwi 500 juta sak suntikan. Iya, 500 iki. Wah wis kekrian sak RT lantai entek. Niki contone dereng malih gadah putra putri berkah. Kula panjenengan ngrasaken duwe anak berkah, dilalah ya anak. Open-openane gampang. Kandhani wong tuwa manut. Karo wong tuwane ya ngajeni, ngopeni. Niku contoh anak berkah. Kula dhewe duwe cerita. Kula niku gadah anak. Cilik TK. Ya karepe wong tuwa lumpuk-lumpuk duit, nek bodho nu kok klambine anak. Niku estu Pak, bodho mbok arep bodho niki lho tak jak nang toko nang mall. Pengen nyenengke anak tak tukoke klambi gawe sangu bodho. Lah mlebu nang toko niku anakku niku nangis mberek-mberek. Njaluk dolanan. Masyaallah, iki sudah tuku klambi apa tuku dolanan aku. Gandeng nangis daripada orang meneng tak jipoke dolanan 200.000 tambah nangis 500.000 bengok-bengok wah iki nek jipuk dolanan sing 1 juta ra sedetung klambi akhirnya nopo akhirnya ora keturutan kabeh ternyata sing dibengoki sing ditangisi niku mboten kok duit apa dolanan sing 1 juta towet-towet nang ngarep toko regane 1.500. Alhamdulillah. Cepake dolanan larang ragam ternyata sing dikarep iki tuku plembungan nang ngarep toko regane 1.500. Anu tak cekel sirahe anak berkah ngene iki lho. Ngoten iki. Lah jenengan niku urip nang omah. Niku yo ngrasake berkah. Wong wedok duwe garwa berkah. Sing lanang berkahi, wong wedok niku yo kudu syukur. Ilalah gawe iki unjukan kaya apa bentuke diunjuk karo sing jalan takon kurang lagi ora Pak
pas. Padahal pahit jane iki. Iku jane mergo bojo berkah apa mergo wedi karo bojone? Jajal iku. Jenengan duwe garwa cepak udan. Kelegen. Wis ganti meneh item, iso setruk iku mah. Wong niku contone. Tiang jalan gadah garwa wong wedok iki ya nek berkah dilalah iki lho. Arep padha golek klambi nang ndi ra ketemu. Ora ono sing cocok. Mana sing cocok iki kain kilon nang pasar. Iki berkah. Golek sing larang ora keturutan malah pingine malah sing murah-murah. Iki contone berkah. Lah kaya ngoten niku. Hidup bermasyarakat iku pasti wonten keberkahan-keberkahan ingkang kedah kula panjenengan syukuri kanthi napa kanthi dasar keimanan saha ketakwaan dhateng Allah Subhanahu. Mila menika dados hal ingkang penting. Monggo kita kanthi kegiatan merdi dusun menika kejaba njaga kerukunan, guyub rukunipun kula panjenengan. Kita kedah sareng-sareng meningkatkan keimanan kita, ketakwaan kula panjenengan dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang niki dados sababiyah kula panjenengan dibikake mergi kalian Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan ngomong ki ngeten iki niku mboten gampang. Kaya wau panjenengan sareng-sareng diajak mujadah. Apa manfaatnya? Awak dhewe maca-maca ngoten-ngoten. Niki nek wong mboten sing ngerti, wah awak dhewe iki rasane kaya kepeksa. Malu mujadah maca wiridan sampai domble ngono. Pemene wiridane kesuwen ngono walah wis tangi ra iso gringgingen kabeh. Tapi nek panjenengan mangertosi kula gadah kitab jenengane Abwabul Faraj. Kitab karanganipun Syekh Muhammad Alwi Al-Maliki. Kitab niku Masya Allah nerangaken bilih sedaya wiritan-wiritan, sedaya amalan-amalan ingkang diajaraken kalian Mbah Kiai kula panjenengan sedaya diajaraken karo Kanjeng Nabi. Niku sedaya waget kagem dados kuncinipun kula panjenengan digambiraken perkawis-perkawis. Enten napa terus wau umpamane sedaya Pak. Wis kok kawit pertama. Mau nek mujadah iki maca Fatihah, maca istighfar, maca sholawat, maca la haula, maca zikir, maca kulhu, maca ayat kursi. Saking sing pertama maca bismillah. Maca bismillah niku. Bismillah niku setunggalipun ayat sing ampuh. Mulane cara teng pondok kula teng Tegalrejo niku setiap wengi santri kudu maca bismillah. Ping pira? Ping 786. Teng kitab niku diterangaken. Nek kowe kepengin gampang rezekine, waca bismillah. Ping 313 setiap bar subuh. Balik iki maca sholawat ping 100, tunggu. Mesti duwite akeh. Seneng jenenge bangsa sugih-sugih ngene iki masih seneng. Langsung sesuk jajal. Sugih ora. Wah, sugih awas kowe ngono. Niku wis Pak. Niku tenan jenengan apa to? Nah niku kula niku maca kitab niku sampai bingung Pak. Kula iki denger-denger iki kok kabeh urusane kok sugih kabeh ning sugih ora. Ning apa kuncine? Napa Syekh Muhammad Alwi Al-Maliki dawuh ngeten. Kabeh wacan-wacan iku iso dadi lantaran diijabahi karo Gusti Allah. Asal sing pertama wonge mantep. Sing pertama kudu mantep. Mantep niku ya pancen napa ya percaya lah. Jenengan kemutan mesti niku. Zaman rumiyin nek ana wong lara,
niku kadang kula panjenengan niku nggawa banyu nyuwun donga Mbah Kiai. Nggih mboten? Mbah Kiai ibu kula gerak padarane nyuwun berkah donga karo Mbah Kiai diwaca-waca. Sebul to sida niku duduh. Ora bali dombekke terus ke wetenge. Mari tenan, Pak. Sebab zaman biyen nganter tenan apa ana dokter barang zaman biyen. Berarti nggo banyu wis jan dombekke usap-usap mari tenan. Carane apa? Mantep. Jenengan sakniki njaluk donga Mbah Kiai iki didelok mati ora iki. Wong durung-durung wis kaya ngono kok. Oh, wis ora patek yakin ora patek mantep. Ya langsung mulih yo blas. Ora malah tambah mari biasanya mati, Pak. Estu niku saiki iki malah. Nanti napa naminipun? Cara bahasanipun niku kejaba wonten napa? Kuwatus syariah, wonten kuwatul aqidah. Kabeh perkara niku kejaba barange niku apik ning ya kudu ana keman. Nah niku Syekh Muhammad Alwi Al-Maliki pengarang kitab niku iki iso berhasil syarat lho. Sing siji mantep, sing nomor loro wonge kudu resik atine. Nah, kuwi sing angel, Pak. Wonge kudu resik atine. Resik atine niku atine ora penyakitan. Penyakit ati niku napa? Penyakit ati niku wong sing senengane serik. Duwe rasa serik, duwe rasa dendam, duwe rasa iri, duwe rasa ujub senengane ngunggulke awake dhewe. Niku sedaya penyakit ati sing malake akeh-akeh ora malake mandi dongane. Dobos dongane niku. Ngowos. Lah awak dhewe sing paling angel kan niku. Nek kon muni resik atine ora senengane ngrasani wong. Wah, padahal jenengane ngrasani iki kegiatan paling mengasihkan. Nggih mboten, Bu? Wah, weh, apa meneh poso-poso wis kadung ora ngemil ra mangan iki lambe nganggur. Sing paling penak ya tetep ngrasani nggih mboten. Mula nek muni poso kadang ngrasani sampai esuk sampai sore. Wis ana wong nang arep omah ngrasani wong lewat kabeh rasane. Mbok wong apik wong ala wis rasani kabeh, sak RT kena kabeh. Wis muni karo tangga kok muni ngrasani gak. Kan orang bisa nyiris duit kan? Ono wae. Ngono wong lewat meneh, pambine abang kudune kuning gak. Pambine apa kok kudune kuning? Ngono kok ya dadak dirasani ngono. Masya Allah, awak dhewe iku mripat iku weruh wong iku pingin iki ngrasani wae. Pantek. Ngono iki malah ndadekke dongane ra mandi-mandi niku, Pak. Wong kula terus pun tak terangke. Niku to mriku niku. Wong ora usah maca sing angel, maca bismillah tok niku. Niku iso nekake rezeki. Nek diwaca ping 786 ngendikane iso gawe napa? Nyenyuwun apa dadi hajate. Hajate jenengan gadah hajat napa diwacake bismillah. Durung wacan Fatihah niku luar biasa. Ming Fatihah jenengan apal kabeh. Tapi kan jenengan ngertine Fatihah iki gawe salat maca Fatihah. Padahal Fatihah niku diwaca wah saged ngrampungi masalah kula panjenengan. Ana sing diwaca ping 41, ana sing diwaca ping 100. Niku Fatihah. Maca istighfar. Istighfar iku ora kok mung awak dhewe njaluk ngapura karo Gusti Allah, astagfirullahaladzim ya Allah di ngapura nggih. Mboten ampun. Istighfar niku nek cara teng kitab niku diwaca ping 1000, dijaba badhe di ngapura karo Gusti Allah. Engko gampang ki urusane karo pengen. Niku ya urusane meneh digampangke rezekine karo Gusti. Cara dinalar awak dhewe njaluk ngapura karo pengiran, nek pengiran ngapura tenan apa-apa panjenengan mesti dituruti karo Gusti. Niku maca selawat ya. Jadi kabeh wacan diwacan mau niku kabeh iso kanggo alat nek panjenengan gadah hajat ben digampangke rezeki karo Gusti. Maca selawat ya ngono. Maca selawat.
Sing paling benak ya maca selawat Jibril sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Selawat paket khusus ya kaya wau nika selawat Adrikni. Selawat Adrikni assalatu wassalamu alaika ya sayyidi Rasulullah khud bi yadi kullat khilati Adrikni. Diwaca tiap bengi ping 1000, nek malam Jumat ping 3000. Iki Jumat esuk sugih jenengan. Percaya ora? Jajal. Aja ngliyep sing mantap ngoten. Atine sing resik seminggu prei ngrasani. Sing angel kan ikune niku. Kula dereng dangu niku bidhang teng Mekah sareng kali tiyang haji. Ana wong kaji kawit saka Solo nyekeli tasbih. Ora nenek, tekak Mekah ngono niku ngubungke tasbih. Ngono niku kula sampe terus pirang-pirang dina takon. Jenengan niku ora tau leren umak umi maca selawat ping pinten jenengan? Kula niku ijazahe maca selawat ping 1 juta. Jenengan wis tau ndek kepingan maca selawat ping 1 juta? Mesti blas jenengan wis tau. Yakin lah. Niku nek pengen ngerti apa manfaatnya jajal. Diniati maca ping 1 juta. Sugih. Muru sangat. Jajal. Nek ora kedisikan mati tapi sedina ping 100, sedina 100 ayo. Disian mati niku. Terus nyuwun sewu, mboten sah menggalih aku terus kudu maca apa, aku kudu piye. Mumpun kula panjenengan gadah kathah wiritan. Pun napa sing diwaos habis kados salat, napa sing diwaos kados kala wau mujadah, maca istighfar, maca sholawat, maca la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Niku sedaya waget sak mangke Gusti Allah gambelaken urusan kula panjenengan. Kadang awake kadung maca niki ming ping 3. Kadang sepisan wis merem. Repot niku. Mula nek mujadah nek wiritan bengi-bengi aja kehusukan. Kehusukan sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Allah iki paling 10 lak merem. Ora usah kebiasaan ae sallallahu alaihi Muhammad karo melek-melek delok-delok apa. Merem-merem ngene iki walah paling. Maksudnya nek kelas kula panjenengan di merem-merem kene iku malah cepet turune ngono lho, Pak. Kok asline iki ngoten. Ah nek wong ampuh-ampuh ngono oleh mujadah petengan, pateni kabeh lampune. Golek nggon nang jaba sing langsung tembus langit. Jenengan kaya ngoten iku sewengi isuke masuk angin. Yakin. Ngono kok arep. Mon teko biasa mau sing enteng-enteng mawon sepeda bismillah. Pemenang maca sholawat niku teng kitab jamu iki. Wong maca sholawat sallallahu alaihi Muhammad. Niku jenenge sholawat Jibril, sholawat sing cendhek, ampuh sebab niku sing langsung ngajarke malaikat wis niku sholawat sing paling pendek, Pak. Ora ana sing luwih pendek saka kuwi. Wong kadang do ngawur maca sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu. Mulai ngebut Solmat. Solmat ki sapa? Malah solmat. Itu diwaca teng kitab Kifayatul Adqiya diterangaken. Kanjeng Nabi niku nate ditangketi kaliyan sahabat. Tanggapan ngeten, Kanjeng Nabi nek wonten tiyang mau selawat mboten khusyuk, ora kelingan pengiran. Niku napa ki entuk ganjaran? Kanjeng Nabi jawab, wong maca sholawat ora khusyuk iki ganjarane wis sak gedhe gunung. Apa meneh nek mula sholawat niku diwawas kalih disambi mboten napa-napa. Mangkat nang sawah nyang metu sallallahu alaihi Muhammad sallallahu. Oh. Arep mangkat kerja mbak motor karo sholawatan sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Karo masak sallallahu alaihi Muhammad. Jenengan orang masak mah ngoplo kok jenengan. Banyak koplo kabeh. Niku SD. Niku penting niku. Pun disambi-sambi karo napa maca selawat niku parah. Lah, mila SD pun gampil. Maksudnya mboten angel-angel banget awak dhewe iki iso nambah iman, nambah takwa, iso tambah cedhak karo pangeran.
duwe wiritan mboten sing angel-angel sing kaya ngoten-ngoten niku maca selawat maca istighfar maca la ilaha illallah maca la haula niku sedaya maca Quran umpami niki sedaya waket dados wasilah penyuwunan kula panjenengan ndongake anak diwacak-wacake apa isane Fatihah wong nyuwun sewu mbah kula niku lho Mbah Kudori garwane niku nirakati anak yang diwacake Fatihah setiap bengi ping 41 Fatihah 41 niku ora 10 menit tak weruhi ngeten iki benjenan ora mbayang Fatihah ping 41 kapan rampunge kuwi 10 menit melegake waktu 10 menit kanggo anak kok angel ngono nunggu HP nyenang ngene wae rampung-rampung ngerti sak jam nggih mboten Scroll TikTok niku Shopee maca Fatihah niku ranjangi mung 7 menit 10 menit kula niku wis ngitung kabeh Pak maca iki ping pira menite iki tak hitung kabeh jadi kadang nek dong malas iku halah Masya Allah ming maca 3 menit kok malas wah ini semangat Pak nek ora ngono bayang iki ping pira maca sholawat ping 1000 lho sholawat ping 1000 sholawat ping 1000 paling ora ono 20 menit 15 menit rampung nek jenengan ngebut ngono sholawat niku wae pun niku carane kula panjenengan sedaya badhe napa gegesang badhe nyadong keberkahan tuh gesang salang-salang teng dusun monggo salang-salang kita bangun panjenengan bangun kerukunan niku penting wis ana apa-apa tabayun ana apa-apa takon aja kakean ngrasani napa kae apa umpamane ketemu wong ya sing guyub sing sae wong dhewe niku wis kadung kulino budayane kok nggih ketemu wong iku ndak budiyu ngono mangane ana sapaan iku penting jajal jenengan sing biasanya anggere ketemu wong takon sehat Pak ajeng teng pundi umpamane kok teko-teko mlaku meneng wae takoni to kon jegegeg oh wong sak desa mesti bingung kabeh kamu tak takoni kok meneng bae apa aku salah apa ya aku ngene nang salah apa-apa kok dinengke ngono wis ngomong tanggane kok ya dinengke kowe iya wah panjenengan cah ngenengan kok kae ngono padahal iki lara untu umpamane niku kudu ditata sing sae lan kula panjenengan ugi kedah menggalih pilih ingkang sesrawungan urip sak desa niku mboten namung kula panjenengan wong awak dhewe niku urip ora bakal suwe nggih mboten nyuwun sewu awak dhewe niku urip sak suwe-suwene sakniki ora ana wong punjul saka 150 tahun mboten wong niku ning ngendikane Kanjeng Nabi iki umure engko bakale padha karo Kanjeng Nabi akeh-akeh iki sak umur-umur Kanjeng Nabi niku umure namung 23 panjenengan iso sembojo 23 jan bonus niku Pak niku jatahe entek bensin niku jane niku es panjang terus kula panjenengan niku urip ora suwe engko mati gelem ra gelem apa sing diduweni nang donya iki gentenan wong barang donya iku barang gentenan jenengan didit akeh jenengan duwe lemah akeh gelem ra gelem engko mesti diwariske ganti anak nggih mboten engko anake mati gelem ra gelem kok wariske putune kadang putune iki rada brengsek didol kabeh Pak entek niku wis nah mila niki kedah dibangun mboten namung kula panjenengan sing urip saiki tok iki ning bakal piye carane mungkin putra wayah kula panjenengan mila kita bangun sareng-sareng monggo putra-putri kita pernahaken sareng-sareng kan somong ngaos apa malih kondisi sakniki Masya Allah anane ora ngerti ngilmune Gusti Allah ora di ngertekke ora dirungok-rungokke dawuhe Al-Qur'an ora dirungok-rungokke dawuhe Kanjeng Nabi wah niki tambah bahaya mun sakniki nang ndi ora nang kutha ora nang desa sami ana nek gaweane ya mabuk ana nek dolanan HP niku jan
nek biyen godane wong urip niku anane nang kutha Pak. Lho saiki setane mlebu nang omah-omah. Setan gepeng kuwi. Masya Allah, kathah sakniki bocah cilik-cilik dodolan HP ternyata ya do judi online. Judol niku. Niku estu niku. Akeh wong akhire kentekan duwite entek didol kabeh mergo dinomboki anake sing dolanan judi-judi kaya. Mila anak kita dibimbing awas. Wong sakniki masahe anak iku kadang dikon karo wong tuane, dikandani genten ngandani. Nggih napa? Nah niku anak sakniki dingangkon ngaji angel. Mila niki kudu diprihatini tiyang sepuhe. Nyuwun dhateng Gusti Allah, ibu diwaca-wacake napa, wacake Quran, wacake Fatihah, wacake bismillah niku ya ora apa-apa. Ditujukke kanggo anak ben apa? Ben gelem dipernahke dadi bocah apik. Lan kula pesen ugi saiki anak iku ben karo wong tuane do ngajeni apik. Carane niku setunggal. Anak kudu diajari basa karo wong. Nang timbangan iki putra jenengan basa mboten, Pak? Jujur. Basa mboten, Pak? Basa mboten, Bu? Sing ngajari ora basa sinten? Bapakne apa mbokne? Mbokne. Nyuwun sewu. Anak nek mboten basa karo wong tuwa. Kula ngomong-ngomong basa niku mboten mergo awake wong Jawa terus mboten. Kula ngomong anak karo wong tuwa basa niki dawuhe Al-Qur'an. Al-Qur'an niku pun dawuhaken. Wala taqul lahum uffin wala tanharhuma wa qul lahum qawlan karima. Kowe anak ora entuk ngomong kasar karo wong tuwa. Nek cara Quran dibarake uffin. Uffin niku cara bahasa Indonesia muni hus. Wong anak karo wong tuwa muni hus. Bapak iki ngawur, mung mboten dosa niku. Apa meneh ngomong ala ngunek-unek ki wong. Walatan hargu malan ora entuk nyentak-nyentak karo wong. Tapi anak nek karo wong tuwa kudu ngomong kanthi ucapan ingkang mulya. Nek cara awak dhewe nggih alhamdulillah dadi wong Jawa duwe basa krama. Dadi awak dhewe dadi wong Jawa kudu syukur duwe basa krama. Basa krama niku beda karo basa Indonesia. Basa Indonesia iku ora iso bedake. Mamane ana tamu teko takon, "Bapak kemana?" "Tidur." "Sapimu?" "Tidur." "Ah padha." Sapi karo bapakne. Wong takon, "Ha ibu mana?" "Ibu makan." "Kambingmu?" "Makan." "Ha padha." Nek basa kan iso bedake. Ibu dahar. "Wedhusmu?" "Badhok." Wah niku sae. Lan nyuwun sewu. Anak nek karo wong tuane ora basa, engko anak iku iso gampang nglarake atine wong. Ini ku wae diseneni nyeneni, dikandani ngandani. Lan mangke niku nek anak karo wong tuane isih uripe ora basa, terus sampai akhirnya kok ora ngajeni, ora ngurmati, niku iso sesuk nek wong tuane wis mati, ora bakal didongake. Apa meneh matine ra ninggali bondo. Alah wassalam wis. Wis blas anake meneh kok kon ngeholi jarohe mbuke kelingan mbuh. Sebab napa wong ki uripe ora ngajeni, apa meneh wis mati. Lah nek mati kok kula panjenengan ora tau tiliki anak, ora tau dikirimi donga, ora tau dikirimi sedekahan terus awak dhewe iki sing arep ngenteke siksa sinten? Wong Kanjeng Nabi niku dawuh wong nang jero kubur iku sing diarep-arep mung siji, donga saka sing isih urip. Kanjeng Nabi niku ngendika ngoten. Wong mati kuwi nang kono iso dientengke siksane mergo donga. Panjenengan aja njaluk donga sinten. Wong sing muni wah aku gampang ngomong karo toko-toko tak omongi kabeh, yen aku mati dongake. Nyuwun sewu, potongane tangga jenenge blendungake mung nek dundang tahlilan tok, Pak. Percaya napa mboten? Ora percaya jenengan takoni jejere jenengan. Nek takon muni ngene, kowe mambingi ndongake mbahku prak, jajal. Kula ngerti jawabane piye. Mesti anggere takoni, kowe mambingi ndongake mbahku prak. Jawabane bareng apa?
ndongake mbahmu. Oh, ndongake mbahku dhewe lali kok mbahmu barang. Awak dhewe kadang ndongake mbane dhewe lali kok ndongake mbane tanggane sak RT. Ora bakal, Pak. Niku mung gelem ndongake nek diundang tahlilan malam Jumat, panjenengan kita rawahaken sak puluh ngintun bapak kula sing pun sedo Al-Fatihah. Nggih ndongake. Iku ndoro-ndoro ana berkate purah. Nek berkate tipis mesti tinggal merem. Alah, ra cucuk. Nah niku sinten? Niku tangga kula panjenengan. Mula sing saudara para nggih mung siji anak nek dibimbing dididik sing apik, diajari ngajari wong tuwa, sesuk wong tuwane mati, anak niku estu eling lan gelem ngintun doa kangge tiyang sepah. Bila niku kudu digalakke, monggo anak kudu gelem ngaji. Terke nang majelis taklim, terke nang majelis diniyah. Ngaji sing pertama bareng ngaji Quran. Bareng kok ngaji fasolatan ki carane salat. Ngono isih gelem meneh kon ngaji napa ana ngaji fikih macam-macam monggo. Paling ora iso wudu bener, iso maca Quran bener, iso salat bener niku kuncine. Lan diajari tata krama piye iso ngajeni karo wong sing sak luwih dhuwure, sing sepuh karo sing wong tuane. Lan iso ngopeni, iso tresna karo sing sak ngisore sing duwe enom. Niki penting. Pun ming loro ngoten niku ngajeni karo sing luwih tuwa, tresna karo sing luwih cilik. Wong sakniki apa-apa nek wong muni do gelutan ana pembulian niku lak mergo nek karo wong sing tuwa ora ngajeni. Sak karepe dhewe, sing tuwa karo sing cilik ya sak karepe. Akhire do gelut nang ndi. Niki penting ingkang supados sak mangke panjenengan bermasyarakat menika saged tambah sae lan saged tambah kathah keberkahan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Para rawuh sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken, kula iki biasane nek ngaji niku sak botol niku 2 jam. Nek muni ngaji kok cepaki wedang, sak botol niku jatahe 2 jam. Niki 3 botol 6 jam. Siap boten jenengan? Tak tinggal mulai. Ayo wegah kula ngomong 6 jam. Mila pun niki pun sangu ngampaken panjenengan sama donga-dinonga nggih. Diparingi panjang yuswa ingkang berkah. Mugi desa Manggung menika estu diparingi berkah kalian Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan kedah yakin bilih Allah menika ingkang sampun netahaken gawe kula panjenengan sedaya. Allah sing wis gaweke kagem kula panjenengan donya sak isine niki. Tugas kula panjenengan waget ngopeni ingkang sak sae-saenipun lan tentunipun kanthi dasar kala wau keimanan saha ketakwaan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kanthi menika dados lantaran Allah paring kathah keberkahan dhateng kula panjenengan, dhateng sedaya ahli masyarakat. Amin Allahumma amin. Ala hadhihi niyah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli ashabi rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma barik lana fima a'taytana wa qannina bima razaqtana. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma sallimna wal muslimin min afati dunya wad din. Allahumma ij'alna wa auladana wa talamidana wa tilmidatina wa man hadara fi hadzal majlis min ahli ilmin nafi wa ahli khair
ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Halepatan yang pangapunten kaula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes Thomas finish. Hah? Udah ada kon Mbah Putih.